Wih. Nas, yang patrol enak, Nas. Emang enak golongan itu kalau patrol, Mbak. Tapi musuhnya Wawan. Musuh. Mbok yo ojo kring-kringan. Sing damai, kabeh ku konco. Jangan lupa buatin sambel. Wis gak kate, sahur kok jauh sambel kate mangan lombok. Menisu kayak wetengmu senep, murus, ngising geni opo, kapok awakmu. Dari kemarin lomba, aku minta buatin sambel gak diturutin, apalagi minta adek. Kok iso anjok ngomong minta adek itu loh? Lah gak didelok ah. Mbak Lela lagi single fighter, gak duwe pasangan. Yuk Mbak Lela lagi jentik nyamuk. Singkari ngecelup, ngono bertelur, berkembang biak. Sampai lo apa bahas-bahas adik? Ya lucu aja mbak kalau punya adik. Ya sampai lo gak males tak kayak notel lu. Bismillahirrahmanirrahim. Nawa itu sama khodin atau ada ifat bisari Ramadan hadisa nanti fardulillahi ta'ala. Ya Allah, wis telung poso aku gak ambil Lela. Aslinya yo kepingin Ramadan ini ki bareng keluarga, ambek bucu, ambek anak, koyok konco-konco kuliah nih. Tapi opo maneh, dalan uripku gelantungan dewean gak jelas koyok ini. Eling biyen lek wayahe sahur ngene iki. Aku dimasakno sayur ambek Lela. Lek gak tak pangan, Lela muring-muring. Anjen iki wis wayahe, aku kudu iso nerimo delok Lela bahagia meskipun bahagiane gak ambek aku. Aku kudu ikhlas. Mungkin iki wis balesane aku kualat Lela.